pasugatan kawula lajengaken malih nggih menika pasugatan ingkang angka sekawan. Pramila saking paguyuban Turangga Jati namung saged ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani. Lah sumangga. Mbak Angel ela elo Turangga Jati lo biyen kowe ngomong benci karo aku sengit sebel apa maneh tresno nanging saikine rati nyono kowe malah balik tresno
ngopat kapit ngiwonangan kondo sengit jebul kangen isin isin yo mas numpak taksi mudhun Solo ngomong benci tapi tresno isin isin yo mas nyangking ember ngiwonangan lungguh jejer tombo kangen isin isin yo mas mlaku-mlaku tuku sandal karo aku jual mahal isin isin yo mas yo ya tega rasane atiku ninggalake sliramu kenyok
idamanku tansah katon esepmu ngawe-awe rasane atiku dikepenaken anggone berjoget turangga jati ao eo ao ao eo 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 ao ao eo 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 jane aku wis rindu wis 2 taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane ra ana liya jane dek aku wis rindu wis 2 taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane ra ana liya daya nganggo teklek kecemplung kalet timbang golek dik luwe becik alu wong balet sabar mas kok sabar aja kesusu yen kesusu tundan wis mesti kliru dik wis dadi anteping kalbu tak rewangi jiwa raga tulus sing ati sabar mas bola bali wis tak aturi yen kuci boncor keton turangga jati yo yo ya yo yo eo ao yo ya ao yo
Yuk, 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 yuk. Ya. Lo. Ayo. Ya. Yuk. Ya. Yuk. Ya. Yuk. Ya. Yuk. Ayo ger waspada geger. Turongko Candi. Awas. Yuk. Ya. Yuk. Ya. Yuk. Oh. Ya.
Awas, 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 awas. Oi. Yo, yo, ya, yo, ya, ao, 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 yo, ao, o, ao, ya. Ayo lo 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 la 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 Asalale. Yo, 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 awas. Ya. Ayo, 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 ayo. Awas, awas. Ayo kara turun ke jati. Aku, ya. Ya. Lo. Yo. Tak lilani biyen kowe lunga awelingku aja nganti sembrono ing luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi durung titik watu kowe mulih malah nglarani ati ora nggawa dhuwit malah nggawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isen yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono omah gedhek iki wis arep rubuh piye aku ora neteske elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh
biyen kowe lunga pawelingmu aja nganti sembrono ing luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi durung nitik watu kowe mulai malah nglarani hati ora gawa duwe malah gawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isen yen disawang tangga apa nyawang aku wis apa nampa ra kelingan janjine semono. Yo ya yo oh a o a o
Nuwun nggih dumateng para kadang Sutresna budaya ingkang sampun dhahar kinurmatan. Niki wau pasugatan ingkang angka sekawan saking para kadang putra paguyuban kesenian jaranan Jawa ingkang paring asma Turangga Jati. Ingkang dipun pandhekani nggih menika pepunden kita Bapak Didik. Nggih menika tasih disengkuyung kalian kadang kula Saksena Audio Production. Nggih menika tinimbalan ingkang ngarsa dalem keluarga agung. Nggih menika panjenenganipun Bapak Lamijan ugi Ibu Lamiatun. Nggih menika paring kajat palakraminipun. Nggih menika Mbak Wahyu Lestari ugi daup kalian Mas Agus Setiawan. Nggih mugi-mugi dipun paringi kelanggengan ugi dipun paringi sakinah mawaddah warahmah, dipun paringi putra ugi putri soleh lan solehah, amin amin ya rabbal alamin. Pramila pasugatan ingkang angka gangsal kawula lajengaken malih saking paguyuban jaranan ingkang paring nami Turangga Jati. Kawula minangka sesulih namung saged ngaturaken sugeng pinarak, sugeng amirsani ngantos titi paripurnaning pagelaran Turangga Jati.